ngarepake Ratu Angkara murka ning sing kongkon ratu iki mau. Ratu Hamsa iki mau mung kongkonan, kongkonane Ratu Giribajra. Kasiliring sami rana omre Sakaragadung ko ngas gandanyo nanding driya Kresna kakangku. Apa Yayi Werkudara? Aku tak takon karo kowe. Takono sing angel pisan karuane utekku lek mikir. Lehmu Srawung nglawan para Pandhawa kuwi wis wirang taun. Ora kena winilang nganggo taun. Lehmu Srawung nglawan para Pandhawa. Wit cilik nganti gedhe, wit indil-indil nganti ondol-ondol, wiwit jejabang nganti cerapang. Ya to nyatane kowe ngaku Lehmu Srawung nglawan para Pandhawa kuwi wis suwe. Ya gini kowe ora apal watak wantu sula slagane para Pandhawa siji lan sijine. Sing dikarepake Yayi Sena yen kowe arep rebukan perkara wong ibadah, perkara agama suci. Kowe cocok rembukan lawan kakangku Mbarep Puntadewa. Yen kowe rembukan perkara Rajakaya tetanduran, kowe cocok alamun rembukan lawan Nangkula, lawan Sadewa. Yen kowe rembukan perkara seni lan kaendahan uga wong wedok ayu, kowe cocok rembukan lawan siji Janaka, loro Pak Madrim. Terus sing pungkasan nek kowe arep rembukan perkara arep mateni wong aja rembukan karo sapa-sapa. Rembukana kelawan Werkudara. Lah, Kyai Kresna ki piye to ki? Jane nekmu Srawung kelawan para Pandhawa ki wis suwe. Nek ora apal nek rembukan perkara agama, perkara wong ibadah, perkara pengajian kowe cocok rembukan lawan Puntadewa. Rembukan para Rajakaya, kebo sapi pitewen tan ana cinancangan. Perkara tetanduran wong nandur ki piye supaya bisa kasil, rembukan lawan Nangkula Sadewa, perkara kaendahan seni lan budaya. Kowe cocok rembukan lawan si Janaka utawa si Arjuna. Nek kowe rembukan perkara arep mateni wong, kowe aja rembukan karo sapa-sapa. Siji, rembukana kelawan Werkudara, loro rembukana kelawan kakangmu Ratu Mandura. Sapa? Prabu Baladewa. Baladewa. Baladewa ora Baladewa. Iki kabar wis sumebar. Aja manut karo Mbarep kakangku. Pandhawa bakal ngenekke upacara saji Rajasaya. Kabeh wis do krungu yen kanthi dibatalake. Kaya disembret raine Werkudara. Kula kang saka kuwi aku ngerti. Kudu mawa pangorbanan Jerbasuki mawa biya kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan kuwi genah. Aku ngerti sing dikorbanke kuwi Ratu Angkara murka, murkake kuwi kandha lawan Werkudara. Ratu Angkara murka, omahe ngendi jenenge sapa? Prasah sesuk saiki tak jangkai kanggo srana jangkeping syarat sarana upacara saji Rajasaya. Semeneo sawetara mbok menawa iki engko bakal entuk pituduh saka purbaning Gusti kang akarya jagat.
pamitan samarang pamoring sloka sinukmaya tinaya ing kasebut Kakang Patih Tambak Ganggeng wonten timbalan ngadhawuh sinuwun. Ora sun timbali marak mangarsana wigati apa? Inggih, pareng ngaturaken geger wonten Pasiban Jawi, njaba geger nokno. Tapana dwirada pedhot saka wantilan sing mijil saka krangkeng kuda kang arep pandengan. Gedhe-gedhene parang muka ing ganemuh yuda. Inggih. Geger wonten Pasiban Jawi awit wonten pratanipun Nalindra Anyar Katon. Ingkang sumedya badhe ngabiyantur wonten ngarsa paduka ngono Kakang Patih nokno. Iya. Yen mangkono wenana marga supaya munggah ana stinggil pareng madal pasilan aja kaya bocah cilik mboten sih.